Awakmu 200. Oh, kita dalang iki yo anu kuwi apa jenenge? Waduh. Dalang iki lak mantan blantik to kuwi an. Dadi dicamono bareng ya ditampani. Ya diaturke ya. Apa pundutane? Sri Huning Pak Dalang. Oh iya diaturke. Iki ciptane Rama Suwondo. Oh gitu. Sri Huning langsung kemawon nggih. Iya. Napa bawa? Langsung. Coba aja nek koyo ngene iki. Sri Huning mesti ketuban labet tresna ten sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja nandur branti Sri Huning datang grahita kang rinata kadange pribadi Wiratmaya putranira ira lawe adipati Sri Huning putrane ngati wong sepati nalika nguni kapupahing madya laga dek perang tajing lawan minah jinggo katresnan ning Wiratmaya dinapite ning rara Sri Huning senadyan wekasanira prakteng lena alapun negeri marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja nandur branti Sri Huning datang grahita kang rinata kadange pribadi Wiratmaya putranira ira lawe adipatiku Sri Huning putrane ngati wong sepati nalika nguni kapupahing madya laga dek perang tajing lawan minah jinggo katresnan ning Wiratmaya dinapite ning rara Sri Huning sanadyan wekasanira prakteng lena alapun negeri Saya diselani ya. Salah gumene diselani cah nomor 2 kuwi. Nduk Jeki Narosa. Sik Nduk kene tunggu sik. Oh nggih Pak Dalang. Nah, konsen karo lar ngetoprak ya. Nggih, Pak. Ndi Jeki? Cek. Ya. Jeki nomor 2 iki. Nah, kuwi jenenge Jeki, Mas. Jeki kayak ikon-ikon kuwi ta. Jeki. Kok iso
Ingon-ingone sapa? Niki tuku